Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Dumateng para bapak, para ibu guru ingkang kula hormati, kalih rencang-rencang ingkang dirahmati Allah. Minangkani awalipun atur kula pidato niki, kula muji syukur alhamdulillah dhateng Allah SWT ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat, nikmat, hidayah dan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan saged kroyo-royo bujal tempo ninggalake griya, ninggal bondo lan Jogaya sami saged ngrungokaken pidato kula niki sing bertemaaken tentang golek ilmu. Rek, selagi pengajak kula monggo siang saat menika kula lan panjenengan sameho niat ngaji, niat ibadah ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kerancen panten dados tiyang Islam lho rek, ngaji niku wajib tumrapi kita sedaya. Kanjeng Nabi dawuh, talabul ilmi faridatu ala kulli muslimin wal muslimat, ingkang artosipun bilih pados ilmu menika dipun farduaken tumrap saben-saben tiyang wong Islam. Saha kanthi hadis menika kita sampun jelas bilih pados ilmu menika merupakan proses ingkang serba terus tanpa wonten batas wektu bah kapanpun ten pundipun langin keadaan yak napa-pun. Dados senajan tiyangnipun sampun tuwek, elek, ngrowek, untune entek ora tetes pek menika tetep kewajiban pados ilmu. Pramila saking menika, monggo rencang-rencang sedaya generasi muda-mudi remaja Islam, kita tingkataken anggen kita sinau supados benjang angsal ilmu ingkang kathah lan manfaat. Saha ilmu ingkang saged beta bahagia lan wilujeng donya lan akhirat. Hal menika cocok kalian dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an surat Al-Mujadalah ayat 11 sing artosipun Allah badhe ngangkat derajatipun tiang-tiang ingkang beriman lan tiang-tiang ingkang nggadhahi ilmu dhateng pinten-pinten derajat. Tapi sakwangsulipun menawi kita mboten anggadhahi ilmu, mboten saged ngaji lan mboten purun sinau lan mboten sekolah, teng riyon mamung kloyor-kloyor jongkrak klimprak-klimprik kados sarung goyor niku nggih mboten patut, sampun ketinggalan zaman amargi niki sampun zaman merdeka mboten kados zaman penjajah. Sakniki sampun kathah sekolahan, sampun kathah-kathah tempat pendidikan. Pramila monggo kita tingkataken anggen kita sinau pados ilmu pengetahuan ingkang kathah. Saha dumateng para rencang-rencang aja sampai dados bocah sing lolak-lolok, mboten purun sekolah, mboten purun ngaji, mboten purun dateng masjid, dateng langgar lan sanes-sanesipun. Keranten lari niku menawi mboten kenal pendidikan, napa malih pendidikan ilmu agama. Etika kula panjenengan sampun diasah dhateng Rasulullah. Monggo kita terapake etika punika wonten ten pendidikan modern supados teknologi saged kita manfaatkan kagem kepentingan agama Islam lan agama mboten ketinggalan zaman. Intine kita pemudi-pemudi Islam kagem saged dados generasi ingkang paring manfaat kagem awak dhewe lan masyarakat. Ingkang cocok dawuhipun Kanjeng Nabi sing dawuhipun sak bagus-baguse menungso yaiku manfaat marang menungso liyane. Para rawuh ingkang kula hormati, dados mekatenlah keranten sanget pentingipun ilmu. Allah paring jaminan dipun gampangaken dalan sadating swarga. Bojo saka niku kayu nangka digraji-graji, dienggo lawang karo lemari. Lali bocah kudu pinter ngaji, angsal ilmu ingkang manfaati. Kintenipun cingkap semanten antar kula, kirang langkunipun kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.